Ki sing do takok mbaknya skincare-mu ki apa? Nganggo Fili skincare iki lho. Ki ana facial foam-e, ana tonere. Terus mbaknya bodycare-mu ki apa? Nggo HB apa ora nggo HB nang ngene piye? Iki lho, nggawe hand body asanet. Ih. Wis pokoke muantul pol. Ra ono liyane ra ono neh. Haircare ora haircare. Sampo yo sak 6 poe, penting samponan. Kabeh iki tergantung piye rasa apa ngresiki rai. Jadi di double cleansing, dicuci muka, nganggo krim ngono. Cuma males-males ngresiki rai. Awakmu untuk skincare pirang-pirang juta nek ora diresiki raine ya percuma. Regane mulaimu 250 sampai 300.000 skincare. Terus iki mong 300 kuwi entuk 4. Pak yang mirip pol. Jadi sesasi awakmu cukup nyepake duit kanggo tumbas Fili, tumbas Asanet. Serasa ditakon meneh, takon meneh awas e. Pretty little baby, pretty little baby, I'm hoping that you do. You can ask the flowers, I sit for hours, telling all the bluebirds, the billy cougars, pretty little baby, I'm so in love with you. Selamat Ulang tahun kami ucapkan, selamat panjang umur kita akan doakan, selamat sejahtera sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Selamat ulang tahun Mas Mo. Semoga panjang umur, Amin. selamat rezekinya apa yang dicita-citakan tercapai. Amin. Bismillah tahun ini rabi. Amin Allah. Amin. Hari telat. Hari telat ini ketiga kan. Kelas itu ya Allah. Terima kasih banyak. Terima kasih sudah menemani kita merintis. Iya. Susah seneng bareng. Alhamdulillah, ini apa ini? Bukan. Buka dulu. Ini sini. Spesial ini sih. Payo iki. Jadi mergo aku tekon go sendal terus ya. Enggak, karena sepatu mungkin wis elek Sepatumu wis elek mbok ning pasar terus sampai mbok jahit. sudah manfaat bisa Ya dulu. Allah, terima kasih langsung tak pakai. Semoga suka dan semoga cocok pas ya. Cocok iki Orang bisa ngajak ibu gede-gede gitu nya. Jadi kalau 45 Walah, ngantong tenang. Diam. Ngeri lah. Biasa tunggu ya. Wah, repot-repot mendadak numpak. ini kan mending ning pasar lagi keren. Tas wis anyar, botol wis gede kok galon. Sepatu kudu matching. Tapi matching banget lagi. Wis keren. Wis. Wih, Dan nembung orang tua. pas banget. Sepatu anyar, tas anyar. Botol anyar, Rezekiannya. rezeki anyar. Amin. Terima kasih banyak. Yo ngerti dhewe kan iki mau viral ngono katalan iki. Masya Allah, Jan Mas Lui dia mantenan wis pekerja keras, terus ngibadah yo kenceng, poso Senin Kamis yo kenceng. Disehatke awake, dikuatke pikirane, dikuatke awake, mental, jiwa dan ragane. Wis jan mumpung tenan pokoke kerjane ki opo yo. Mas Mulki yo esuk mendring, engko awan ning nggonku. Engko nek sore kadang ning kerja ning warung gadget. Isih meneh engko nyambi liyane. Mas, duitmu iki opo jane? Aku berarti salah mempekerjakan teman ya. Awakmu lho sing omahe tingkah tau lho rende omah ngono awakmu sing tak gak edit. Edit awakmu lak yo kerjane akeh to. Duit akeh. Mas Muli lho. Mas Muli lho wis daftar kaji, wis lunas. Ini apa?
daftar umroh yuk. Kok masuk ini? Ya Allah, muga-muga dilancarkan rezekiku gen aku iso mangkat umroh, iso gaji karo keluargaku. Amin ya Allah. Jadi Mas Moy, aku rasa aku iso Mas ya duite. Aku lama ndrik segala macam mbok laden itu Mas. Ono pesen magicom, ono pesen kompor, ono pesen gentong. Padahal itu pesen jodoh nih Mas Moy ya. Ning pasar kono menawa ono. Tapi siji mereka gue sholatnya tak sih ngisoran rukukku Gintain aku sholat. Yang ini gila kan? Soalnya nih, lagi gue sarung aku di kantor, jadi nih gue udah di mbaknya. Loh, kan ada sarung RH57 loh. Nah, sini nih. Oh, ada loh sarung RH57. pengen dia. Assalamualaikum. Ya aku rasa mau deh. Terima kasih. Iki. Dapat cucu ya. Dapat cucu. Kutu. Panang. Anak itu. Bener anak Panang itu. jiwa guna aku ya. Oh bagus melu nak awak neng di Iya apa? Tak pancing. Jadi om bagus. Golek kewalan. Ambil kiwi ya. Selamat ya Ndek ya. Tambah putu. Alhamdulillah. Senang. Di ponan menang. Iji loro, aduh papat lima. 6 iki nggo ya Allah. Ya ben omong mungkin gak apa direpoti ya. Hah. Kayak apa ya? Saling seneng. Adekku cewek. Adekku cewek. Yura rek lanang lah. Cewek. Kandeni ati lanang wedok. Lanang. Lanang. Cewek. Ibu masak apa, Bu? Masak apa? Sayur sop. Masak sayur sop. Aku sudah pengen masak sayur genjer. Iya. Ane ngomong lagi, pengen maam genjer, Bu, pengen maam iki, Bu, dimasak ke ibu. Besok rencanaku, iki adik pengen maam sego jagung ning tampah, terus mbek klubanan, gue payek maame bareng-bareng royoan ning Ibu. Ibu. Ibu mana? Jen.